Tuh cendong itu dawet. Aduh. Semua ide sak paran-paran udah ketemu. Panas-panas ini ngombe teh kan ya enak sini. Nemu helm. Ya sopo iki? Kok nemik Semar ning sini yo. Nang ketemu sing duwe sini. Aduh. Semua. Video wis pirang-pirang ya ora ono peningkatan. Kronos prene Cik, 1000 jam tayang. Ngasih ngasih kesel, jenuh rasanya, pengen leren wae kan. Tapi kaya eman-eman wis paruh dalan Cik 3000 jam jane. Tapi iki taune ya wis meh delok kasih meh bar. Nutup ora iki. Wah, ini ada pencerahan di sini kok. Pakde, ya lemes ngapa le? Dek, bulan yang Pakde nggak inspirasi ya. Jadi wong lanang sing gagas, sing tegar menghadapi kenyataan ngono lho. Pasalah, aku ngerti apa sing pikir nih. Masalah rezeki wis ana sing ngatur. Dari kue sing kudu ngolah nek kue ra ubet, semangatmu kurang, rezekimu ya ora bakal tekan. Jelas. Wis ngene wae. Video-videomu ki to diterusno. Pas apa tarang. Nek tahun iki ra monetes ya berarti ya durung jatah rezekimu. Tetep terus ki wae. Sampai kue bosen sakarepe dhewe, tapi ya bosen mengko nek wis kue monetes. Ngono maksudku. Ngerti ra kowe? Ngerti, Pakde. Nah terus aku saya kudu piye? Rasane aku wis putus harapan lho, Pakde. Ngene. Tenangno pikirmu, mengko tak bantu. Coba jabuku ki mandi, penting anggere wae memenuhi syaratnya ngono wae. Syaratnya apa? Ya syaratnya ngene to, kae to, kopi, cepake to kopi, gula teh, terus diaduk bareng nang njur manci, nanti umuk, terus disaring, sisake sak gelas. Nah, ngono kuwi pengadep komputer. Dut. Ya ra? Yo nek kalau telepon gedaan ya gak apa-apa. Ngono kanggo inspirasi ngono kuwi. Nah, ngono kuwi. Inspirasi iki mencair dhewe. Wah, nyampleng rumus Pakde. Ayo jelas, wong kene iki pengalamane wis teko ndi-ndi le. Wis ngono wae aja. Pokoke iki ngandel Pakde. Wis ngene ya. Kabehmu mbok rungokno, mbok tampa ya terserah. Tapi ya pengenku tak wenehke rumus-rumus ki lakonono. Ya. Nggih, Pakde. Wis ngene wae aja patah arang. Aku tak lanjut ke jalan-jalanku iki. Nggih, Pakde. Nggih. Mrene iki mau mergo ndelok sawanganmu kok ora penak iki makane aku mrene. Aku tak lunga neh iki. Tak ndelok gawean ning jero kono.